kepenake marate praptaning sang Maha Prabu ya Wisnu Kencana prajurit kono ditata parisane dikepenake kremet-kremet watone keselamat ripik gedang ripik telo sini edang sing penting rata ayo kepyak ning para wadya bos sekali lagi pengumuman buat panjenengan yang merasa kehilangan kontak sepeda motor Honda bisa diambil di atas pentas. Sekali lagi buat yang merasa kehilangan kontak sepeda motor Honda maka bisa diambil di atas pentas. Jangan pas tongkoro pandit ya jangan hewan dimaksud padaku donyaku ya nek-nekku dewe leno wanitamu teno bakaran iki yen to kowe mau pancene sanatrio sang pilih tanding dino kita iki yen to aku tegya para wiranto sing mapan ana ing madyaning sasana ora bakal miris ya ora bakal mundur sadangkah wong adepan karo nyamuranmu maju kok banget ilani dadamu ora pecah sampe kamu bener
Lah iya bo nangis sampai duwe tolen wan. Apa melu ngejek barang lho. Oh, largana. Mas keplai Pak. Yes. Mas keplai jok sing banter Mas. Ora krasa. Ora kresele. Ora krasa. Ah. Oh. Aduh. Wah, tepuk tangan sing rame
apa biayaan kono lho kene lho. Hendro nanti Hendro. Iki lho mripatku lho. Hei. Bayi arek iso kaya ngono lho. Lawur paling. Oh, PTK. Picek kuwi. TLK. FTS. FTS. Nang rumah aku tak emper-emper kayak Gus Samsudin tau kowe malian. Oh, tenang. Aku ki murid-e. Halo. Pesulap merah. Pesulap pink. Merah tak tapuk ngono mari. MTM. Anjay. Jabai. Kowe iso joget apa ora? Tabuhi penak-penak iso belakang iki. Hei. Kowe iso joget apa ora? Tabuhi penak-penak iso belakang rono lho ngopo? Hei. Tak sampluk pisan lho. Urung. Gak on urung. Kaplak budak iki. Mangga aku wis tau kok. Kok mbok nodai. Gak gede aku. Gak. MC-ne bencong. Tak cecek. Aja cerisan. Bocah haran blobok. Joget. Lapa wong tuwek mbok utang. Kowe iki sing joget kowe kok malah aku sing mbok utang arek edan. Gak oleh. Tak sampluk lho Plek. Gak seneng aku lek metu kowe iki mesti ngene iki lho gak demen lho aku iki. Hei iki ya ngono. Kok panggah ngono ae lho. Ayo ngono lho sing jogetan kono. Tak ndang balen ana pisan ketak suweplok das kowe. Seplok dasmu. Bae aja, delokan bae. Ngajar wong tuwek iki. Plek, bae ket mau ngatu ngene ndonga kuwi. Oh, arek urung tau idoni marinir yang ngono. Sorry, Bro. Salami no sak. Hei, urung. Jaluk kene lho. Jaluk sing apik. Nyapa? Ora wong aku ki ora nganu kok ya. Enggak. Ditabuhi Mas. Ditabuhi apa? Iso tenang ae kowe ngempengne. Apa kentir? Apa tabuhan apa? Apa kentir? Apa? Oh iya. Diwaca bakso ndase. Luwe apa piye? Suwi-suwi gaplek tak emper-emper kayak Mbak Ganjur lho. Buta. Kok sing apik ra? Bisa cangkeme mlecung. Emok. Gah, emoh aku. Wis tau aku. Buta Mas. Iki ya ngono iki ya. Iki kok seneng men lek wong enek dalang siksa ngono kok demen. Ye. Alah padune pengen golek sing di omah, Dik. Coba. Sing di omah ta? Heeh to. Iya. Ngerti kowe? Ngerti?
Sing di omah sapa? Sing di omah jenenge sapa aja jari? Inem. Ngapur. Senengane takon sing apik takon. Sik, gawe mik. Iki ora krungu kok kancane. Nya, Nya. Iki yang ngono. Lek sik belajar. Gaplak. Gak oleh ngono kuwi. Gaplak, kowe kok dicekel Pak Polisi. Bene aku cepet sapi. Polisi. Ora. Botole anggur. Di sini. Paling Mas. Tapi aku mau iso mabuk loh. Sapa awakmu? Aku iso mabuk. Joget iki sing tenanan. Didelok wong masyarakat Pondok Asem ngene lho. Oh iki yang bapak iki lho, jajal nyapa? Nyapa? Heeh. Heeh. Kabeh wong iso. Mergo awakmu pas iki ireng-ireng, awakmu rene panasan, kena srengenge. Dadi ketok ireng-ireng. Oh iki. Kowe kok ngenyek lho. Wedoke. Oh, ayu-ayu. Latane, Pak. Ganteng. Bahasa sing tuwek. Yo wis tuwek. Joget sing tenanan to. Oke. Aja marah-marah iki Pak MC. Ngapun. Aku gak melok-melok. Yo. Iya masalah aku kudu. Yo, wes. Arep piye to ya? Bapak. Ta iya. Sik to. Bapak numpak banci rel. Arep piye to bukan? Lho, iki apa anakmu? Iki anakmu to, Plak? Anakmu. Mau talbone kulkas. Iso anak lebokne kulkas sing arek goblok. Paling kredot. Balik obat. Balik. Ora bae tapakane kire. Plak. Rene. Iki spesial kanggo Riko. Spesial kanggo Riko. Kanggo Riko tenan. Kowe mau kan wis dikai anggur lek iki tenan. Kene mburi mau Mas ya. Bir. Bir. Masuk ra. Enak. Weh, kire. Nyapa? Baru turun saiki ya. Nyapa? Kire asam kopi. Arek edan. Ya apa-apa iki kudu disyukuri ngene lho. Kowe iki. Apa nyelonong rono iki lho? Coba. Aja ngono kuwi lek. Lho aku tak rong badok kok. Lah nyapa kowe metu lek urung badok. Orang Jawa lho. Iki ngisi-ngisine lho, Bro. Bro, ngisi-ngisine aja mbok jaknah to arek iki. Kowe rasa melaku. Aku tak joget dhewe. Kowe rame. Kowe gak belum setelan karo aku. Moh, Setelanmu sapa? iki MC-ne. Kuwi lek nang kono. Bacok pisan. Dekane wis ora dijakno. Waduh to. Nyapa? Kalau ruang mudun. Gah. Kowe jodoh lho. Ora le. Ayo langsung tayangan Mas. Lagu sing Ju. Apa? Lagune judulnya apa? Terserah. Oh, terserah. Oke. Iki Lagune terserah. Oke.
Terserah, aku kini terserah. Manutku, manutku. Ya kanca ning ndi sakepiro. Iki kok Indra karo apa gaplak iki kok lak mlebu mbok apa prau layar iki. Gak seneng liyanya. Lainnya kok liyanya. Liyane iki lho, lagu-lagu sing tren saiki lho apa? Koyo ngene lho. Piye? Joko Tingkir ngombe cawet. Dawat. Ora Joko Tingkir. Ya cek. Enake bapak sopir. Ngombe Dawat. cawet. Katot gaplek matane Aretan. Monggo Joko Tingkir, Bu. Joko Tingkir ngombe dawet. Jati pikir garaimu mah. Wong jamur gone bawake. Patang mundur terus nyambut gawe. Patang mundur terus nyambut gawe. Aku diri tumpuk kenal. Anak rantauan. Warawit pedesaan. Saiki Duit kanggo masa depan. Duit kanggo masa depan. Rokok papan sonin jok. Abang anak bocah. Godhong pikiran godhong jorok. Ganti pikiran garaimu mah. Nyolong helme sapa ku? Bro, urusan dhewe bro. Urusan dhewe. Jadi jeber we. Ayo. Apa? Trek pegelan. Bocah kok nesuan lho. Mas. Dalem. Iki mau pasukane siapa ta, Mas? Mbok aku dhewe ya ora mudeng kok ya. Pasukane Mbah Parjo. Arek-arek iki. Beda gaul. Plek, gaplek. Eling sempalan zaman semono apa ora? Ayo beda gaul. Gaul. Terus No, kuwi. Lah, goblok iki lho. Ya Allah, bapake Joni meneng. siapa? Bapake Joni. Bapake Joni kepelintir. Tapi ya, Dek. Arek-etan. Arek-etan. Kamu bayi. Tapi anak-anak iki nganu ya, pinter-pinter saiki. Pinter Beda ae gatot iki. Lah kok iso beda piye? Malah dedel lah iki. Lah kok iso Lho nyatane dedele nggonti, Dek? lho lah aku ora ngerti ta. Ora roh. Ora ngerti. Ora ngerti. Aku dhewe ora ngerti. Lho, arek iki piye ta? Wong aten dudoi kok ya. Piye? Mbok tatang. Heeh. Sekolah. Pinter golek duit. Maling lo ya. Gaplek iso nyebut lho dinan iki. Yes. Lah sing turun ya kono lho. Iki ning daleme sapa, Mas? Niki wonten daleme Bapak Sulani kalian Ibu Saini. Ngapa to iki kok ora Kamu tuh Supermi. Kabehmu iki lho. Pak Sulani lho. Ini. Kaya kenal lo iki. Sulani. Ini Pak Sulani ya? Ada Sulani. Kenal e. Jajal diwongi, jajal diwongi. Kuwi lho. Dudingan. Motor harus Sulani. Ora roh. Kuwi lho. Dudingen ta dudingen. Wong sing dijajal. Kalah Sulani. Ndak ta dudingen.
Ini ngapa kok munyer ini? Hei, kok munyer aja lah jempolnya. Gila sinyal. Lah nyapa ora sinyal iki? Lek wong iki ngadeg nggo duit berarti ku kok. Ora sembrono. Arek edan. Trok, dibacetne Mim. Batine. Nih nyawa iki. Makane kowe joget sing penak, joget sing apik. Lagu iki sing penak ngono lho. Arek iki. Cara tau, kurang tau kualat ya, Mbak. Lho kowe kuwi lho sing tak seneni. Kok lho. Pani to arek iki. Lho. Kowe kuwi lho, Iki wong wis tuwek. tua kok suwak. Tua. Aja ngono lho. Tapi aku dipacodot. Iki masuk iki. Arek iki jadi kayak temen gitu. Ayo. Kawangi ya. Maksudnya iki ngene kok. Ceritane nek tuan rumah iki njaluk tari jarak goyang. Jarak goyang. Berhubung wedok iki gak teko. Terus iki penak digantekne sinden opo piye? Ah, aja sindene wis tuwek. Moh. Aku ya mau Mas ya. Lah apa? Diganti Ora usah dalange ning Bu. Jalange lo dalange kok kono mudhun dalange. Sik. Hop. Aku gelem mudhun. Sing mburi wis ngenang ngene lho nyogoki tangan ket mau. ya ora apa-apa wis. Aku ket mau diseneni ae lho. Gendang lho. Ah, lah iya. Iki kok jarane dibareng jam 8 bengi. Tambah apa? Tambah 2 juta. Kuwi bose ya. Mau lek kok bayarne. Masa iki bose? Bose kuwi. Ayo Mas, jarak goyang Mas. Iso wedok kaya ngono. Ora gelem. Ora gelem kowe iki. Gak oleh ngono kuwi. Awakmu ki urung manut. Kalau para ibu sulane kalau tenanan. Pak, kae lho timbangane gawa mlebu nang kae lho. Kae kok sumu. Diangkrek iki. Bane, ket mau aku ora blas e. Jero ndi? Jero kentong. Jam bayi. Pak. Pagi wedok kok cangkeme kaya kokrok jagung. Ya Allah, sing apik. Pagi wis mari entuk amplop lho. Tak demen lho aku jangan.
Ucapat ya. Baik ya Allah. Saya buri ya, buri. Ya. Iki untung kok gaji mesin. Saya buri. Entah, ya kon juga nah. Ayo kenalan, tarik jalan goyang. Ya. Eneng buri eneng rame-rame koyoke sajake eneng sing ate metu ndro. Aram Pak Barong. Barong ngamuk. Aram Pak Barong.